Aku ngitungi dina Dik. Ya, Nduk. Awrat swantene, Nduk. Awrat sanget nggih. Lek awrat slindro nolak. Ya. Aja wong urung nyuwara kok wis kok incer lho Mas lho. Ya nek nyuwara incer dibukake urung kok wis ditelorong lho kok. Ya ndak. Nolat. Nolat. Oh, enteng nu kok. Sri ndak nduk iki marai diarani tuwa ya. Mbak Sri, suaramu ki enteng lho, Nok. Kuwi ora kok abot, ketara slerak. Ning kowe mau ora turu ta esuk? Nek kowe esuk ora turu berarti suaramu entek. Wong arep slerek angger turu esuk nganti tekan kira-kira jam 2, suara mesti balik. Aja kedisikan srengenge. Wong karipan iki kuncine kuwi subuh terus turu sak jam swara balik. Ya terusno. Wong agung ngeksi kandha nyetel soni genah ngono. Ora kok. Telitinan gampang-gampang muni, siter muni ngono lho. Kuwi telitinan lek perlu catetara sing rong muni ndi. Nek ora iso bedane gampang karo siter lah ya kuwi angele ning kono. Aku jane ora pengen kok nyeneni kowe bendina ki ora pengen kok. Tukang son loro ki sabar angger wis mayang muni deg-degan ora ning nek. Nenano neno ono contone contone ya dak nenano kapati hamar biasanya cangeki jam 12:04 kula rampungke ning iki terpaksa jam 1 luwe ya maaf ben nyapa to ora masalah nenana penes tapa lah kedut
Hama aja hama amma ayo a nek o yo o dadi ora wedi wong juwara a kok ora krasa lho kuwi ning aku saiki wis ora maido karo Waranggana wong kuwi ya kanca tajak nyambut gawe kok liyane mung tak alembono wis ora ana meneh piye ta kuwi perangan siar tajak ning swarga ya bocah-bocah iki ngono ya mak sapa tak tumpake lembu andini ngono sak munggah swarga lah iya matur sembah nuwun paringipun Sinom Parijata dadi Sinom Parijata niku ciptane Kanjeng Sunan Giri niku nek biyen ngono ya mak disempurnake karo pujangga kraton jaman saiki mbaya apik mlestari nganti tekan dina iki wah syukur mak syukur dadi ngladeni para punden uga ngladeni nom-noman ning pancen versi kula mboten kebacut kula kehke campursari nggih kula aturke ning sak madyane versi sentra kula balekke teng wayang amin ya rabbal alamin ya tak bacutke no genduk Sepi Yandari wah iki Piyayi sing wajahe kaya India. Iki keturunan India, Mak. India, bapake New Delhi. Sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Nggih, pah jantenan kok. Sampai niku nek tak sawang koiringan jan ngindiani ngono. Nggih. Nan kok. Ngaturke ya no, aku kangen karo suaramu Cahayu. Nggih. Nek sampeyan nembang dadi ati iki rasaku kesenggol. Dadi tembangmu nyenggol beda ring kalbu. Tenan aku kangen karo sampean kok. Pirang-pirang kowe aja ganti-ganti HP to no. Mboten gantos, Pak. Aku nek ngubungi sampean ki angel ngono. Alah, nggih jenengan asline sing supe kalih kula. Saniki pun diapit sinden ayu-ayu. Ya. Ayu ning kiwa tengenmu sing gumantung mapan ana tuntunging batin mung sampeyan Cah. Aku lusi iki mung tak papake ning sisih kene, Nduk. Ning sampean ning sisih kene ngono. Ngono. Ning gandeng lusi iki kalau mangsa ya angel tak cekel. Monggo ki biyen sing nggawa ki aku kuwi saka Ponorogo ki mayang enten daerah Sumarata. Pacane mboten ngoten niku lusi. Klambine gawe kutu baru ngoten nika. Disawang mboten keneng. Terus kula niki ndayo teng anu macak sing apik Lus. Sik cilik niku. Oh iso. Ketara mromong kaya ngono kuwi sing marai bibiri ngebang pipine barang tak kandhani. Biyen make up kuwi mung anu kok. Apa kuwi FIFA. Saiki lu tulit. Lu tulit ya. Ya aturna dadi ati ya, Nak. Nggih. Golek ising kaya ngop. Golek ising kaya ngapa? Menyatane. Pepet ana aja wedi, Nak.
Yo. Ngono ya, Mak. Dadi sampe nek ngaturke tembang langgam ki uga ngaturi para sepuh. Engko prawan Kalimantan rasah ditokke. Ya, bacotna Cahayu, maka. Nuwun ya, Nok. Nggih. Suaramu sih narik kawigatenku. Alah, iseng kaya ngapa? Aku seneng kok karo swara serak-serak basah. Ngono. Ngono. Sakjane ditinggal. Jenengan remen, Pak nggih. Aku ditinggal Dian to, Dian kan ninggal aku. Oleh sulih sampeyan. Oleh iseng kuwi. Ngono ki ati kuwi kronto-ronto no. Sumpah ngono. Nggih nek keronto-ronto benjing nggih disangoni, Pak. Iya. Nggih. Nggih syukur lekne diambung. Wah. Ya. Walah, Nduk, aku wis ora wani ngumbang-ambung wong piye to, Nok? Iki paramu kok rono to piye ngono. Lah nggih jenengan cerose nek kangen to Pak kali kula nggih. Nggih kula niki nggih kapang kali jenengan. Dadi kan nggih mboten kintu lek kula nyun nambung Pak nggih. Iya. Matur suwun sampeyan sik ngaji-aji karo aku.
sik nyidam karo perkara perambungan. Ya wong jenenge awake dhewe iki Gojek iki piye to nok? Wong-wong ki srawung karo wong ki sing apik srawung karo generasi sak ngesore kuwi ya luwih apik. Wong ngono ya Mak. Mah wis piye tak sagui wis jeneng wong sago lho. Kapan boyo? Ya nak anakku Dewi Kanyut tak aturi sampean jumeneng kaya ngapa? Ngono. Bali iki sik ana nawala ya nak. Ngono tak ngaji-aji sing kirim nawala. Katur Kidalang Senanjaya atau Mas Sun Gondrong. Keparenga dipun ladosi panyuwun kula kados kasebat ing andhap punika sinom parijata angka kalih kudet manggung. Mekaten matur sembah nuwun saking kula ketua panitia. Bapak sinten menika? Mukaya. Kok ora cetha tulisane. Cobe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem Kinanjaya Tomasun Gondrong ing Pakeliran, kula nyuwun gending memanik. Trimo nyawang. Digarap tayub Selendang Sutra Kuning. Gending menika kula tujuaken dumateng kanca-kanca ingkang sami mirsani. Sawetawis sampun sawirane sampun kula paringke kanca-kanca. Saking kula Bapak Santo Ploswarang. Mbah nuwun Bapak Santo. Iki wong trimo nyawang. Matur nuwun wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siono Mak, tak wacane meneh. Aku ora kesusu, Mbok. Ya. Kagem dumateng Mbak Cangik saking Tulungagung ing kawentar Dalang Gondrong. Kula sak kanca Dwija saking Karangsono 01 nyuwun dipun ladosi Selendang Sutra Kuning, angka kalih sambel kemangi, angka 3 kembang kopi, angka sekawan sarung jagung, angka gangsa rujak jeruk. Matur mbah nuwun saking kula keluarga Karangsono 01. Ya. Ugi kula aturaken menika tembang menika kagem jenenganipun Raka Mas Budi saking tlatah ngeni Ki Ageng Sela. Ya. Bapak Slamet RT 01 minta lagu Jaga Mlarat. Wah. Marji ora tak jak iki, Mang. Marji iki sapa sing nyiptakke Jaga Mlarat? Niku rak biyen ketoprak siswa budaya, sakniki mapan enten kidul kula. Kula Marji ini sing mboten cocok siji. Apa Mak? Ngarang lagu gara-gara tuku tahu pacarku ilang ning pasar ngunut. Wakelane. Si judulmu lagu lho piye? Gara-gara tuku tahu pacarku ilang ning pasar ngunut. Jen. Piye Mak? Ning sing tak ngumuni iki ya payu, ning payu lho Mas kasete. Ya nak, kaya ngapa Dewi Kanyut niki kula aturke perpaduan antara musik gamelan, layang kangen. Ngono ya, Mak. Kaya napa diaturke? Enggak. Nganggo gamelan karo musik. Ya, gamelan karo musik sawetara diselani ngono ya, Mak. Ya, jeng mangga. Semeneng ya, Nak. Sampean ki guyu nduk. Kok njabrut kaya ibumu kae. Oh, dipengin nyabrut kok. Ibumu aja kok contoh ngono lho. Coba saiki tetek kaya apa? Di musike Mas kanggo gamelane ini. Layangmu ana sik jajal sik. Wis tak tampa wingi kuwi. Iki latihane kuat gladi terus. Wis tak waca apa karepe
hatimu. Nangis no. Kowe nek iso nangis tak tukokne jarik tenan. Kaya Hartini mbiyen ya ngono, tak tukokne jarik langsung rasa. Nih, kowe nek iso nembang nangis tak tukokne jarik. Dilalah nembange ndak bener kleru. Nangise mergo kleru. Trenyo. Ya. Trenyo. Hati iki maca tulisanmu. Kurang total. Rakrasa netes neng pipiku. Ya. Upama tanganku dadi suwiwi. Iki uga aku mesti enggar bali neng kepriye maneh mergo kahananku wong bagus enten nono tekaku. Aku lali mak. Nenek sing nembang ora arepe noleh kok noleh ping pindho iki mak. Iya diaturke maka.
Iki mau pentatonis, diatonis digarap. Ya waton ki bener-bener digarap ki ra kemrungsung. Mau sing apik melodine ngangge nada dhuwur. Net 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 no nare. Nae no. Ya nada dhuwur, ndak kegeden ngono ya. Apik-apiknya. Pokoke ning gandhi wis ora ning anu. Ora ning srimpetan apa-apa. Nadyan to gandhi kesrimpet-srimpet ngono. Iya kawan. Ya Mbak Lucy, engko nampil sak lagu terus ngaturke Mas Topan uga rawuh wayah. Ngaturke sak lagu sik, engko ngatur rawuh Mas Topan karena sih persiapan. Monggo Mbak, nganggo spote aja dipliroki iki kalangananku. Monggo, kaya napa? Yuk. Angger ngendang karo merenges nule pantet. Kula lek mboten enten Mas Meri niku peteng dedeg. Meri kuwi aja mulih sik le. Kowe bareng Mbak Lucy to? Mulya keri kowe nek ora mulih keri ora entuk hadiah saka aku. Kula nggih mulih keri nek ngono. Sugeng dalu jeng. Sugeng dalu Mas Sun. Mas ya ngono dadi. Iya piye? Meriah sangat dalu niki. Iya nok wong piye to wong ki ya me mapane ana dulur ning hajat desa dadi ora kena lali ya ta. Wong ngaten. Sing rawuh nggih para pepunden Kanjenge napa tasik nenggani. Sampun kundur nembe kemawon. Nggih. Benjing wonten acara dawuh kalih kula. Mas kula mun saged nenggani kalih Mas Guntur. Ini ya Mas Guntur sing bagus wau. Nggih. Bapak Babub Bapak Yanto ketua dewan nggih. Lah kowe nyapo lho kowe. Ora lho yo tolah. Polahmu nyapo. Lek ngono mbok dipateni kok. Gregeten aku kok eneng apa swara ngono iki pet prepet ngono lho. Ngerti kene iki tan kena kasiliring basa lekmu kok prak-prek. Niki ngeten Mbak, niki mapan meriah sangat. Dados warga masyarakat Gaprang mligine pangarsa gitu. Niku sangat bijaksana. Dadi mboten kudu ditempatke enten balai desa. Sapa sing gelem kanggunan, pamane ngoten. Nek upama dibalekke enten balai desa juga ndak masalah. Waton kabeh iki diweni kesadaran niku Mbak sing penting. Guyub rukun sedaya nggih. Guyub rukun mboten guyub ruwet. Nggih, sing mirsani tuki duk mriko. Wong ngaten nggih. Nggih, menika sugeng dalu Bapak Kepala Desa. Nah, Bapak Kepala Desa. Sedaya juga kaur. Panitia. Nggih, panitia. Nah, perangkat secara keseluruhan. Seluruh perangkat desa Ngaprang nggih. Ngaprang kok ngaprang yo aku. Ngaprang. Ngaprang. Ngaprang.
iso ngaprang. Ngaprang. Desa Ngaprang nggih. Nggih. Mugi saged agi nabula kajatipun desanipun resiki ditebahnya saking Sengkala nggih Pak Bu. Sedaya sing para tani tambah tanenanipun kathah rezekanipun. Amin amin. Pegawai negeri tambah pangkatipun nggih Pak nggih. Aja tambah kreditane ning tambah wae. Yo nggih leres niku. Wah. Didongake para bakul saya tambah akeh untunge. Sami para bakul-bakul kathah untunge laris manis. Sing lara Hadya lan marine. Sing randha ndang entuk pikantuk jodhone. Sing Joko nggih sami ndang entuk jodhone. Wah, jan. Ya, jeng diaturke iki sing kagungan dalem ki sopan santun banget. Nggih. Panjenengane Mas Nur Fakih. Nggih, Mas Nur Fakih. Niki nggih kadingaren Ibu Haji nggih rawuh. Ibu Haji Sun Gondro. Lah ya wong iki nek iso menciptakan keluarga sakinah mawaddah ki angel lho kaya. Panjenengan niku tiyang kebejantenan lho Mas, kagungan istri yang solehah dadi punya aura. Jan lek ngibadah teng pangeran ndongakne kakunge muga-muga panjang umur, kathah rezekine makane panjenengan saniki pun menep nggih Mas nggih. Ya sosok ora menep-menep piye. Oh, ngono kuwi ta. Ora tegese wong ki sing penting ki slamet. Nggih. Gleleng kleru ning slamet ki sing angel ki ning ngono. Sing angel golek bojo sabar kaya baji angel. Angel. Mula tak kajekne iki ben ora ngurusi urusanku njaba ngono. Licik. Nggih niki dawuh napa Masun? Niki sik ngaturke pundhutane wau saking Kang Kagungan Hajat niku nyuwun nika lho Mbak bawa galunggung didadekne bajing luncat. Nggih. Bar niku mengke garap lagu barengan kalih Mas Tropan. Pakde Tropan ki rawuh to. Selira tak ingel-ingel. Mau tak bel ora kenek. Nyawa tak bel ora kenek. Sik mlaku lho lang lemu kereng kok erang. Aku nek wis ngene iki bingung. Dibel sore ora kenek. Bukaan HP-mu. Iya aku sik mlaku lah. Banting HP-mu. Wah ya. Iya monggo diaturke Mbak. Nggih. Gunung ambekan sik unjal napas. Kentone dumateng Mbah Santo Mas yang kurung diaturne limbukan gara-gara sabar numbah nggih. Biasane. Iya Pak Santo ki sing sabar. Ya. Sampe nikmati pun mung ngenteni perkara sak trima nyawang lho Pak. Lagu liyane sampe nikmati. Panjenengan nikmati, panjenengan mirsani mumpung pinanggih nggih Mbah Santo. Niki sing ngopen dhewe kala sindel. Ya sinden geleman dikeki iki sinten gelem. Alah piye mau diparingi kok ora purun lho. Paringi apa? Ya kala mangsa ya nukokke apa karo Pak Santo ora mung ditukokke tok aku iso. Yang ngono via yo arti hampirne diwehi dele. Karo beras. Ya, ndak kaya apa? Gunung galunggung katungkur Suaramu saya talaga raka wayah narung beci di tengah gua dunungan yogone ning Situlur Rama. Manggah melek ning guru kejungkel. Iya. Ya go tuwa-tuwa nek nabu ya galak lho Mbak iki. Galak niku. Lah piye lho arep tak sulami iki pangga melu dadi. Wah lah Mas iku ngrejekani jenengan Mas jenengan anu kersane sak tutuke umur.
Ning kok kan ragan nduk, aku apan bengi ngene mesti kok ning kangge jamu. Ki tuku remason. Yo. Ora tegese kakan ragat ki datang golekne kopi CNI ben semangat kuwi datang golekke. Oh alah nggih. Nggih sepuh kok. Mboten napa-napa to. Ora suwi balik. Oh, ora suwi balik. Ulah kudu kula kurin ulah sungkar. Ulah kudu kula kurin ulah sungkar. Lagi ora mirsani sindene malah jungkel dhewe lho Mak Deno iki. Oh, dilalah kok pas ning ngarepku. Ulah kudu ulah kurin ulah sungkar. Rambut tak sakuring-kuring Pakno. Rambut tak sakuring-kuring, gundulmu botak semarin jengke. Kaya pas ning ngarepku. Tari. Lu siedan. Ora njogo karo aku. Tari. Ngancik di negara akan suhun akan. Ya Mas tadi.
bajing loncat bajing loncat bajing aja disawang umure. Neng. Enek sing ra nutut. Ya, mara coba ngaturke Mas Topan munggah panggung nganggo ketoprak Mas, mangga. Mbak Lucy jumeneng mawon. Kaya ketoprak metu adegan wong susah. Tak ngumuni kok kaya kula kelingan zaman adegan ketoprak susah. Metune entah den tulung entah den tak den tak tung gong. Aku ora mikir susah lan bunga. Pripun Kak Mas? Jane aku wis rene wis wegah. Lho, kok iso? Karo dalange diakokno dulur kabeh. Kowe iki teko-teko kok wis keronto-ronto lho, urung bagekne, urung dibagekne kok wis protes ki lho. Nelpon aku, "Mas, sampean tak telepon kok meneng ae. Meneng piye? Sampean tak bel to?" "Iya." "Lah sampean tak bel piye?" Ngono jare dalan. Nggih. "Aku sampean bel aku yo minggir." Aku ngono. "Lah nyapa minggir?" "Lah kok tabrak." Maksudnya ditelepon ngoten lho. Ora muni ngono dibel kok. Oh, dibel. Tin ngono bel ora tin. Tak bel nyapa sampean aku yo minggir. Lah nyapa? Lah kok tabrak aku yo. Enggak karepku sampean tak telepon krungu ya krungu. Lah mbok ora mbok angkat. Arep ngangkat piye wong HP ku kelet karo meja aku yo ngono. Kok iso? Lah wong pas ngelim sepatu HP ku katut kelim. Lah iya ning ya aja keronto-ronto kok maksude dulur piye? Keronto-ronto bareng HP tak angkat sak meja-mejane dadi malah kaya telepon karo kaya reok ngono aku. Wis mari ngono, "Mas sampean ditelepon kok angel men to, Mas?" "Anu kartu sampean napa to? As to?" "Udu aku ngono." "Mentari udu lah apa? Kartu keluarga aku ngono." "Lah nyapa kartu keluarga? Ya ben oleh kompor gas aku ya." Lho Gusti lek keronto-ronto ki nyapa? Ronta-rontae perkara ya nek jenenge syukur ki ora kaya aku. Aku jane ya wis sura iki tak nggo syukur. Jane sing bener ya sura ki nggo syukur. Sura iki nggih syukur. Di antara 10 nabi yang paling 10 nabi di antara 10 nabi di bulan di hari ke-10 bulan Asyura iku diampuni, diterima pengampunane karo Allah taala. Contoh siji ae. Nabi Adam rada cedhek nomik umasun krungu. Nabi Adam itu duduk sahabat. Aja dimut. Ya aja dimut to. Dicedheke maksudku kok iso. Kan banterne kecik, Mas. Iki kebablasan to, Mas. Tak jenenge piye wong pancen sakmene lho. Lho ora Mas kok dikritik iki mbok sing kena wong perkara di ngono ya wis nesu dilebok ning. Lebokane gilani. Ngono. Wong es krim mbok. Rasane asin. Ya jelas ngene kok. Iki kira-kira iki kira-kira ketempelan umble sinden-sinden. Ya ora kok. Ora sik to bacotno kuwi mang kok dawuh perkara dulur tak potong sik mau. Nah iya aku telepon angger ngebel ya. Angger ngebel aku minggir. "Mas, tanggal 26 nganggur." Nah, ya ora nganggur nek kon ngepuki sinden aku ya ngono. Ndak iki dulurku. Sapa? Budi. Oh, lah Budi apa? Ora apa-apa kami tuwa. Lah kami tuwa sapa ki ya dulurku. Nah terus kami tuwa ya lurah. Lah lurah ki sapa? Dulurku. Aku apal seniman ki nek ngaku dulur ki bayarane ya ora patek sepiro. Neng kabeh mau berhubung
di bulan Asyura, bulan sing ya ora kok perkara berhubung wong sampeyan sambungi karo aku suwi. Aku karo sampeyan wegang rembug anggaran. Aku ya wis sambung karo kuwi suwe ya. Ya dilalah ya alhamdulillah ora duwe anak aku karo iki. Ya ora yo cucu Loh, tapi jujur. Dalang sak Indonesia iki urung ana sing gawe jenenge dagelan kejaba panjenengane Masun Grandong iki. Masun Gondrong. Maksudnya piye? Maksudnya pripun? Rikala dalang sepisanan ana daleme Pak Polisi jenenge Nur Klim. Nur Klim. Mau rawurene Polsek Lodaya, Mas. Oh, saiki Polsek to? Iya no. Padahal wis tak pindah dadi RT lho Dek. Pak Nur Klim, Pak mau dinteni suwe ana kono wonge gedhe dhuwur, Mas. Pak Kalim kuwi kagungan kersa sunatan. Dalange iki Masun. Nah, aku jagong, aku buwuh. Terus diceluk aku. Diculak. Ning kene guyon-guyon akhirnya dadi guyon, terus neng dindi aku dijak. Sing ngejak sinten? Ya Masun iki bayarane rikala semono paling dhuwur aku dhewe 75. Bu, niku tahun pinten? Tahun nek enggak salah tahun 96 97. Oh nggih pun kathah. Akeh nek utangku ora akeh. Nggih maksudnya jenengan 75.000 dek semono aku sik. Ya wis akeh iki ora ngrumangsani lho, Mbak iki ora ndek lho matur nuwun ora. Nek ngopo matur nuwun aku ora rumangsa dikeki kene, aku sing ngekeki sing di omah. Matur nuwun. Omong karo wong gendeng rek menangi. Ya terus pripun? Bareng ngono merambah aku dibayar 100. Syukur alhamdulillah. Nyang apa to Masun kok bayar 100? Sampean rada apik, Mas. Ya ngono, Mas. Aku lek sampean crita ngene demen ngono. Demen, wis ora demen ngelek-ngelek. Balurah sampean tambahi 200 mawon. Apik sing iki. 200 nek pokoke 50 to 250 aku. Terus diteruske critane. Critane diterusne. Nambah 200 piye wong suguhan liyane gedang godhog karo mbote. Sumpah ya gedang godhog mbote sing akeh kacange. Heeh. Terus tak puwi cetek banyu tok kacange. Wis ora apa tak sedoti. Wong kacang sak pentil-pentile bojoku ngono ya. Mas bacaan perkara Kanjeng Nabi mau priyen. Nah, jadi di antara 10 di hari ke-10 iki sing diterima pangapurane karo Gusti Allah siji Kanjeng Nabi Adam rikala dosa mangan woh kuldi sampai diusir saka swarga alam Firdaus. Ngerti Firdaus? Firdaus dodol sing dodol minyak wangi nok pasar Kliwon niku. Astagfirullah. Lek ngrungokne tenanan tok Pakde. Termasuk Nabi Zakaria. Kuwi njaluk anak karo Allah Taala kuwi mulai umur 26 nganti umur 129 baru diparingi anak. Lah bojone Kanjeng Nabi Zakaria umure 92 lah. Terus nek bayine lahir lho sing dimi apa? Prawis kaya tas kresek iki. Akhiran jeneng iki termasuk ya iki wis nggih ta nggih niki rak sura Mas sura dadi sampean niku ya prihatin nek sampean perkara anggaran umum kurang genep aja ngresula ngiras pantes mbantu karo asal sing ngejak panjenengan ora ana critane topan kok kurang selawe terus nesu tetep melok aja maneh kok ngono dulur sakmene kae asal liwat Pak Sun ngundang aku sunat pemantu gak dibayar gak apa-apa aku. Oh, tenan? Lillahi taala. Kuwi nek aku gelem. Lah ora gelem. Kowe iki yo mesti wong maune apik-apik ditampa tentane. Lah nek aku gelem wong sampean ora ngerti bojoku. Ngene iki lho. Aku lak nyuruhkan Mi. Sampean Mi. Nyapa? Pancen bojoku jenenge Patemi lho. Oh, tak kira Mami. Tak kira Mami. Iki aku dijak Masun nang kene Pak Kami Tuwa Nur Fakih. Wis dulure Pak Sun. Lah dulure sapa ya dulure Pak Nur Fakih. Dur. Ngono iku ya engko ngantek gara-gara iya
Terus piro? Sepiro? Ya tekok ngono barang. Ah, lho, piye ta wong bojo ki ya ngono. Lah mlowili. Jamane ngono rikala Pak Sun iki wayangan mantu aku teko nang. Nanti Pak Sun mantu. Ya wis ndang budal wong pancen kancane bareng aku mulih. Oleh piro ngono. Tak sangone ra gelem mak mluwayu-mlayu. Oleh piro ngono aku ya wis nutup-nutupi ta wong pancene wong anu. Mek kanca. Oleh 50. Eling-eling. Ya Allah, sedina sewengi 50. Aja turu omah, turu kandang wedhus. Bojomu kuwi kok. Aku ya turu kandang wedhus, gak iso turu mergo aku ndek wedhus. Munyer. Ya nyawes, gelem ra? Ono 50. Gelem ora 50 iki lho kayaku. Nek 1 juta 2 juta ngono. Mesem. 50. Taungin ndak kena tangane nyampluk lawang. Terus ngene. Terus setrop. Kae kelas we. Arek kae ngene bojoku. Piye? Bojoku mlebu kamar, aku ya mlebu kamar. Nyapa? Ya turu. Ora leh turu dhuwur, turu isor. 50.000 turu dhuwur. Aku wis meneng ae. Aku turu isor iki sewengi rasa turu. Aku watuk. Lah aku bojoku nesu. 50.000 watuk bajingan. Iki nek selawe re mengguk aku. Tapi Mas niki wonten pundutan caping gunung saking perangkat desa ngaten nggih. Caping gunung diaturi mengke mawon, kula badhe ngaturi spesial kagem Pak Kepala Desa. Apa? Enggak perang menika lagu kula menika jan